بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah ayat ini seperti menerangkan nyinggung kerangkut mulai postingan hubungan kaya kerangkut jadi sebagai temurun ini warga ya wong-wong sing kena pacobaan polanya pada gugur ana sing kekatonku padha bertanya-tanya nang ati piye awake dhewe iki nglakoni ketaman iki padahal awake dhewe bilagane Islam ana nabi nang ngarsane awake dhewe kok nanti kalah kabut ngene iki piye sebabe apa iso ngene iki kena apa ya terus dituruni ayat iki awalamma asobatkum musibah awalamma mongko apa to nalikane mekenani awalamma asobat mongko apa to nalikane mekenani kum ing sira kabeh apa musibah Qad asabtum kan teman-teman wis nibakake sapa sira kabeh mislaiha ing rong sepadane musibah. Kultum sapa sira kabeh anna sangka ndi to hada utawi iki kul dawuhna Muhammad huwa utawi hada iku min indi anfusikum saka
sandingi awak ira kabeh. Innallaha satamane Gusti Allah ala kulli syai'in ing saben-saben suwiji-wiji iku qadirun maha kuwasa. Ngeten keterangane. Nalika wong mukmin sementara terdesak Kanjeng Nabi nandang katu wajane gigi rubaiyah untuk rubaiyah itu untuk sing sebelah taring sebelah untuk siung ini jenenge rubaiyah niku gugur setunggal. Terus sahabat dan nurun sing dirungkepi nahri ya Rasul guna nahri guru kula mawon Kanjeng Nabi nek dadi korban ampun ngantos guru jenengan niku sahabat Tolhah niku nganti kaya landak di ranjak panah melindungi Kanjeng Nabi. Terus waktu sambat-sambat kok iso kaya mengkene iki piye mula terus dielingake elingo pada asal itu mithlaiha kowe wis tau lakoni nibakno dari kerugiane wong kafir malah tikel pindho to kok dianggep tikel pindho niku pripun mergo nalika perang Badar niku wong kafir sing dipateni sing jejembul-jejembule wong kafir itu jumlahe ana 70. Sing ditawan ana 70. Lah wong mukmin sing gugur perang ukur niku 70. Dadi padha karo tikel pindho wong kafir nalika perang Badar. Mulane qad asabatu mithlaiha. Kowe winginane perang Badar ya iso mateni malah tikel pindho ngono kok. Mergo wong ditawan niku padha karo wong mati perhitungan perang. Mergo nyawane nek tergantung sing nawan. Dienggo nglelipur ayat iki dienggo nglelipur tas liyah dienggo ngerep-rep. Wong lagi winginane pas perang Badar kowe ya iso menang lho. Mateni wong 70 nawan wong 70. Mergo ngalami kuwi terus dilamun kultum anna hadza sangka bingunge iso iki piye to. Anak kepriye sangka ndi apa sebabe tok awake dhewe nganti lara kabeh iki ora sadar nek kabeh iku melanggar larangan Kanjeng Nabi sing winginane terangno dipunging medhun saka gunung sing dinggoni manah nika. Kultum anna hadza kowe padha muni apa sebabe aku kok sial iki kena apa. Lah iki iso diterangno larangan awake dhewe. Nalika dhewe nandang kepamitan yo aja kebingungan terus ki piye kena apa sebabe apa salahku apa to yo sing sering kan ngoten ta awake dhewe nalika nandang kepahitan nandang lakon sing ruwet ki dosaku apa to Gusti nandur bolak-balik kok njro terus sobek terus salahku apa to yo kelakuan kok moncrot terus lho kena apa sing sering kan bingung nanti ora eling awake dhewe iki ketinggala yo bladrak nalika dhewe kejembaran niku sing akeh manungsa iku ayat liyane kok innal insana khuliqa halu'a manungsa iku memang digawe ngrepoti ila massahu syarru jazu'an nalika ketaman perkara sing rada abot meneh halu jazu'a padha sambat narwara padha ngersula padha bersaguan ngeten uripku kaya ya piye kok sobek ora ngerti nek jane sing ketemplean nikmat akeh mlaku yo jek jejeg ngrasakno gula yo jek legi ku nikmat nyawang godhong jek ketok ijo niku kan nikmat dadi kala ora krasa nek iku nikmat nek joko krasa nek jupuk nikmat awas iku wa ila masahu khairu manu'an nalika oleh kelonggaran oleh kebungahan iku manu'an dukul medhite dukul kemlintine ngoten niku ora sadare nek wis sengkek lagi nganggo lara aku kena foto yo banget tenan ayat niki sambate ceritane sambate wong mukmin tapi umume kangge pelajaran wong sing urip sak bubare para sahabat ya kula jenengan dhewe iki
ojo seneng sampean ana kene apa kok ngene iki sebabe apa to ya mlayu terus kanjeng Nabi didhawuhi qul huwa min indi anfusikum dawuh Muhammad kandhane nang wong-wong sing sambat sing kebingungan iku aku salahmu dhewe to jane sebabe ngalami iki mergo yo ngladrakmu dhewe dikon ngandani ngoten nek crita niki mergo wis diwanti-wanti Kanjeng Nabi aja nganti medhun kok pucuk gunung sing tukang manah niku dadak medhun mergo kepincut royokan jalanan perang akhirnya padha medhun mergo benteng pertahanan niku pasukan panah niku medhun ya akhirnya diserbu pasukan wong kafir sing zaman itu ijek dipimpin oleh bin Walid sing ahli perang, ahli strategi perang jadi kalah sementara tapi bareng wis balik yakinane akhirnya ya balik menang nek wong mukmin qul huwa min indi anfusikum ini pelajaran kanggo awake setiap ana ruwet napa mawon niku gagi-gagi sing dipitung awake dhewe nyerok Sayyidina Umar hasibu anfusakum qabla an tuhasab petana awakmu kabeh sadurunge sampeyan sliramu dipetani dipetung Gusti Allah kok sampeyan dipetung Gusti Allah wis ora enek kanggo rubah ora enek kesempatan kanggo ngoreksi ora enek kesempatan kanggo nebus. Nah sakniki awake dhewe gelem metung, gelem menghisab awake dhewe iki sing kleru ditambal iso sampeyan nek nang kono nek wis dihisab nang akhirat ora iso ditambal, ora iso disongkol. Kaya ayat sing wingi kok nek ditebus donya saisine rong jagat ora iso ditebus. Innallaha ala kulli syai'in qadir sahabat temene Gusti Allah iku sing maha kuwasa ing dalem nitahake apa wae dilajengke maknane piye wa ma utawi barang-barang asoba kang tumiba utawa mekenani apa ma ing sira kabeh yaumal taqwa ing dalem dinane tempoh utawa kepethuk ketemu nantang tawur ketemu mana asline yaumal taqwa dalam dinane tempur wal jam'ani golongan loro wong mukmin loro kafir iku fa bi idnillahi mongko kelawan takdire Gusti Allah wal ya'laman terapun ngaweruhi lan supaya ngetokake utawa mirsani sapa Allah al mukminina ing wong mukmin kabeh wal ya'laman terapun ngetokake utawa mirsani sapa Allah alladzina ing wong akeh nafaku kang padha nifak utawa munafik sapa alladzina perkara tumibane peperangan antara wong mukmin mek wong kafir. Wong mukmin harus nglakoni ngalami derita sik barang niku. Sak temene wis ditakdir Gusti Allah. Dadi menang lan kalah iku wis tertulis ning Roh Mahfuz dhisik ngoten lho. Gamblang sabi idnillah. Dadi wis ditakdir nek Gusti Allah dhisik sadurunge wong itu nitah. Dadi abot endange lakon, pahit lan legine urip. Niku lek wis dumadi lagi diyakini iku wis takdire Gusti Allah. Mula trimon ganti sabar, trimon ganti kuat. Mergo urip niku kanggone wong mukmin sansaya gedhe pacobane monggo ya sansaya gedhe fadilah ganjarane sansaya dhuwur derajate nek hadis inna alumal jazai ala alumil balai gedene ganjaran
jumbo karo gedene pacoban sing dilakoni Gusti Allah iku nek seneng ambek kawulane innallaha ya habba 'abdan iki hadis Kanjeng Nabi Gusti Allah nek seneng ambek kawulane iku ibtalahu mongko bakal nyoba nang kawulane ditepi pacoban nek wong nandhang pacoban kok in rodiya falah ridho nek wong dicoba Gusti Allah sing kepiye wae kok ridho sabar ya falah ridho mongko bakal oleh ridho diridhoni Gusti Allah niku menak ridho ambek lulu niku bedane ngeten tak terangno bulan bangane kula keboi pas enten tamu duwe kula ya banyu putih ambek getok pamane monggo dadi pendhet dadi dahar enak ya kuwi tapi dimunggah-munggahno ora kelem dipekno ngoten iki jenenge ridho sing ngombe bar lah seger menyok lah ya nak angger wong sumek bocah pamane aku cara ngono gitu lah nang banyak Batawi aku disuguhi sate pamane iki contoh wong ora tau iku sate sate apa sate anu kuwi ya cenil kuwi. Pamane gue sate terus enek empal-empalan. Engko madang nek ngrape mbok wong lili ngono iku. Jenenge ora rido. Engko madang disukono meneng ora patek tawa. Kene pemek guline ambek hiduk ya ora lara tapi lili. Ngono iku najan disuguhi tapi wong ora rido ora seger. Lah wong nek dicoba Gusti Allah. Tapi wong ikhlas, wah Gusti Allah demen ridho, disayang banget. Innallaha yuhibbus shabirin. Wong kang wis disayang Gusti Allah wis ora paling enak. Mergo ora duwe bingung. Nandine barane wong mati, mati bakal kebebungan kalau kebandane dunya. Urip diridhoni balahu ridho. Nah, sekali enak dicoba kok bisa-bisa mbak insya kita balahu syuhtu lewangnya bentuk-bentuk bapane contoh orang nyorok-nyorok ini bapane wari kalian dua batikusnya wis mempentek udah barang tikus ndak bisa-bisa sobek alat tenan aja jadi kita bengke ya ini gitu tuh pamane bisa bendoni kalau usul tuh ya bendoni Gusti Allah sudi gunting tak loro bodol pindo rugi pindo wis kere ora entuk ganjaran malah entuk dosa nah monggo kabeh dibarengno Gusti Allah aku tenteng masuk ke kuya jam'an iku fadilillah wis ditakdir Gusti Allah wis ditulis ning Lauh Mahfuz biyen sadurunge tumita mula diterima kanthi ikhlas. Kenapa kok digawe kanggo wong mukmin kok ngalami kepedihan barang siji pae wal ya'lamal mukminin kanggo ngetes endi wong sing iman tenanan. Endi wong sing mukmin tenanan lan di wal ya'lamal ladina nafaqu lan kanggo ngawroi endi wong sing munafik imane wong nang lambe tok. Dadi wong munafik niku cara lahir wong Islam tenan. Wong yo serta ketoke ngawur usul salat yo melok salat nek wong. Usul jamaah yasinan yo melok yasinan. Tapi nek wis ora enek yaine, wis ora enek Kanjeng Nabi, nanti wis ora enek yaine niku ndhuwur yaine entek nek ora golek. Oh iya ten kuat masuk iki. Budake yo tok. Enang ngarepku, nang ngarepe Kanjeng Nabi Abdullah bin Ubay iku nek ngono bayar jenengan jos Nabi jenengan matoh. Tapi yang terus nang guri ngomong ke kancaran-kancane, aku ya aku apa. Aku mung aku sitok, wong tak aku sira krasa goblok kok malah ngoten. Ngoten niku saiki ya ora kabeh kan ya enek siji loro sing ketoke awor. Kaya serga kaya mantuk-mantuk nek bareng wis ning awor
nek bahasa Quran keren illa saya ini maring setan-setan begundal ini nek sawur balik nek grupnya buat nek cocok tema sendiri iya ikut dah ngomong tok senengane timbang ibu kaya kalau bijotone pamane ngoten dadi beda mek omonge beda mek atine wal ya'lamu alladzina nafaqu lah ngeten iki ora kena wong nuduh kuwi ngapet iki ora kena ora oleh ngarani wong munafik niku mboten parang ning ana ciri-cirine wonten mawon aja nganti kula jenengan atine ketemplek sifate wong munafik beda ati beda nek ucapan dan itu aku ngantos wa ya'lamu alladzina nafaqu wa qila den ucapake lahum maring alladzina nafaqu ta'alau padha mrene kabeh qatilu padha perang sira kabeh bisabilillah ing dalem belani agama Gusti Allah awidfa'u utawa mertahana sira kabeh awidfa'u di maknane belani kena mempertahankan ya kena walu padha celatu padha gremeng sapa alanya nafaku lau na'lamu umpama ngerti sapa kita lan ing peperangan latabana kung yektine anut utawa ngetokake sapa kita kumeng sira kabeh ciri-cirine wong mau nalika diserukan iki ya digerakno nalika jaman rangkut ayo teng budal karo bahasa kene ngoten ta'alu qatilu fi sabilillah ayo budal perang jurang membelani agamane Gusti Allah awidfa'u utawa ketoke ramekno dadi ora gelem temantang lah sing penting ketok rame-rame awor najang lah ngono tok yo ngono tok tukang hawu tok ketoke ben rame ngono lho cara bahasa kene ngoten. Nah niki kanggo pelajaran ning awake dhewe kanggo awake dhewe sing urip saiki kira-kira mirip ngono kok serta ayo berjuang ya pilihlah nek ora dipira perang minimal awidfa'u wis penting ben ketok rame barisane ben akeh ngono lho tukang lah ya ngono tok lah sing penting ngetok lale wis rego ya sing belum ngetok lah ya ngono tok dadi ben ketok rame ben ketok kuat perjuangane ana sebagian lah bener ngono tok lah wis termasuk partisipasi jadi metaforisnya kinayah utawa contohnya sane pane itu mirip banget berarti awil fa'u membelani di sini nek mau perang mau terjun langsung mau ngantuk ibarat apa dia balik ke awil fa'u ramekno wong mau padha muni qalu law na'lamu qitalan lattaba'na kum padha urepenge iki ngenyek nyindir karo njaples sing ngomong munafik niku aku nek roh perang tenan ngono ya roh tempur tenan ngono ya aku melok perang iku ora perang kok kuwi kok wong semene wong semono kae kok tetep menyang ya kuwi jenenge bunuh diri ing ora ukur awakmu nek perang seimbang ngono iku ya latadana aku melok perang lah iki kena pengangan awake dhewe dalam setiap perjuangan gerakan utawa berjuang belani agama Gusti Allah ya aku nek lumrah kepinginane ngono ya latadana aku tak ono gelem ngrepati aku tapi wong Jawa ora lumrah kok padha bunuh diri secara anu wong Yahudi iki ngoten lha niku saiki ngono kok ora ya diangan dhewe kepengenan umum ora diukur awake iku padha bunuh diri nek nyek ngoten nek wong Islam sing sampai perang mulane ra gelem melok kumandang malah ndon-ndoni lelakon malah
wah trek-trek wong sing gelem menyang perang niku sing barani Abdullah bin Ubay. Nek sing ayat-ayat wingi niku nek isin-isin niku mana satu. Alaman qatilu angkusana apa gunane aku ngorban awakku. Apa gunane ngorban keluarga gua tekno pengajaran Muhammad. Jadi malah mundur-munduri ijek menyek ijek was pokoknya memanah hati ucapannya qala makna mukunta lada ba'anakum hum utawi alladzina nafaqu lil kufri maring kekufuran yauma idzin ing dalam dinane iku mau dinane iltaqal jam'ani iku aqrabu luwih cedhak minhum saking alladzina lil imani tinimbang saking iman. Jadi wong-wong munafik iku atine tinimbang iman cedhak ning kafire, luwih cedhak ning kafire. Yaquluna padha ngucap padha celatu sapa alladzina nafaqu bil afwahi kelawan cangkeme alladzina nafaqu. Jadi fuhul utawa afwah niku basa Arab sing rada kasar kanggo wong sing ora bener akhlake. Nek sing wong apik kan nganggo bahasa lisan al-sinatihi niki nganggo afwahi. Nek Mbah Arwani niku critane bahasa Arab niku kiai sing ngalus ngendikane. Tapi agar ngendikane wong munafik Yahudi niku nek ngendikane suwocot-cocote Yahudi. Ngoten. Mergo wonge janjiatan. Biawali kelawan cangkem-cangkeme cocot-cocote nafaku wong munafik ma ing barang laisa kang ora ana apa ora ana iku fi qulubi ning dalem atine alladzina. Dadi nek ngucap ning ngarepe dhewe pas awor wong mukmin wong Islam iku wong munafik nek ngucap iku beda ambek atine selak ning batine. Ya mong iki nggih sae balai saestu nggih siap nggih derekaken neng lambe tapi atine wah cangkem ora kudu aku. Wah sok ben Mbah. Batine ngono. Ngono kan ya ora kabeh tapi enak to. Daging-daging tapi ngobos nek lambe tok. Ngoten niku ya qul nabi awali malaisa fi qulubihim. Allah utai Gusti Allah iku a'lamu udane luwih pirsa bima kelawan barang yatumuna kang padha nyingetake utawa ndelikake sapa alladzina. Gusti Allah maha pirsa kumrenteke ati apa sing ning atine sing disingitno iku Gusti Allah maha pirsa. Kanjeng Nabi ya pirsa mergo diparingi pirsa malaikat Jibril. Munafik sapa pirsa kanjeng Nabi. Tapi boten pareng nuduh ana sahabat sing diparingi pirsa diantarane Hudzaifah bin Al-Yaman iku pemegang rahasiane kanjeng Nabi. Angger nerangno sirine wong munafik niku Sayyidina Umar niku wedi terus takok nang Hudzaifah. Sapa Hudzaifah sing wong munafik aku mukatut ora aku wedine nek Sayyidina Umar kuwatir engko atake aku sing munafik boten jenengan boten sapa boten asal disebutno. Dadi Sayyidina Umar niku ati-atine wedi banget nek piyambake golongan munafik. Sapa ati-atine kuwatir cara ngono wong sing ora mlebu swarga niku dekne sing termasuk ora katone swarga kuwatir katut wong sing mlebu neraka. Niku wedine mulo banget ati-atine dalem nindakake pakesan. Terus ki ayate alladzina wong maneh ciri khase tanda-tandane
alladzina ya wong akeh kang padha celatu padha ngremek padha ngucap sapa alladzina li ikhwani maring sedulur-sedulure alladzina ucape piye wako aturan padha tengok-tengok sapa alladzina wis ora gelem melu perang ora gelem melu berjuang wis telah-telo tok tengah-tengok tok ora kembiak tapi padha gremeng sing balane kula ben Ubay bin Salul niku gremenge piye ngene lau ata umpama padha manut sapa ikhwan na ing kita makutilu monggo ora padha terbunuh sapa ikhwan ora padha dipadani sapa ikhwan wis ora temandang melu perang ora gelem melu berjuang kelak-kelu malah ngolok-olok sing padha keselen sing terbunuh tak omong-omongi leh jajal gugu omongku ngono ora benjut kowe gugu omongku tengok-tengok ora usah melok perang ora usah melok berjuang gak yo penak rasakno kowe terus-terusno jenengan kula tak omongi to cara basa awake dhewe ngoten ora usah melok ora cukup wong elok ya malah ambruk terus-terusno lah bareng wis bar meleh-meleh nang ngene iki lha kanggo nama kutilu pomong tomongku kowe gak ora mati kowe gak ora benjut kowe gak ora sial kul dawuh Muhammad kanggo bingkem omongane wong Yahudi mau kul dawuh Muhammad wajarau monggo nolak sira kabeh tameng ngono utawa beteng ngono sira kabeh nolak sira kabeh an fusikum saking awak-awak sira kabeh al mauta ing pati ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh ana iku sholiina bener-bener kabeh temen-temen kabeh lah kanggo debat utawa argumen sing mematikan gak iso dibantah meneh Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran diulang Gusti Allah ya nek melok anut kowe kan jaremu ora bakal mati ora bakal sial ya nek ngono saiki kuwadro an anfusikum mauta ing kuntum shodiqin jajal saiki pertahankan awakmu beteng ono awakmu saka pati wis ndelik ning ndi wae iso ora kowe menghindar saka pati wis nek pengen buktekno wis kowe tengok-tengok nang omah utawa mangan sing akeh contohne wong ora lara ora piye mati ya akeh wong ndelik wedi mati nang omah wong kebres lindur mati ya akeh ora piye ora usah disebutno sapa lan sapa sekitar ya dhewe ya ten rabi ya pibar pelaku-pelaku kelas sepedaan kok mati bar kok sawah kok mati bar gawe sing abot kok mati ngoten kathah mulat konantang fadharu an anfusikum mauta in kuntum shodiqin wong pati ora mergo anut nabi ora mergo anut yai ora mergo apa lan apa tapi kabeh pati iku wis ditakdir Gusti Allah nek mergo ora manut kowe terus mati ya nek ngono kowe ora mati cara kok pertahankan nek ngono uripmu kuwi nek iso ben ora mati tak deloke tak kilangi cara bahasane awake dhewe ngoten mesti ora bakal iso mergo pada akhirnya jute bapake ya mati, mbake ya mati, sing berkata-berkata ya mati kabeh. Dene sebabnya warna-warna mati. Ana sing lara, ana sing tiba, ana sing karang, ana sing setrum lan liyane. Intine mesti bakal mati orang ya ora. Sugih, melarat, ada pangkat, ada pejabat, ada pajak, orang mesti mati. Wala daksakan sakwise mati piye nek wong apik-apik iku aja dikira mati jenenge sebenarnya ora mati tapi pindah alam urip sing luwih mulya
wala tasaban malam ojo nganggep ojo ilang temenanan sira kabeh alladzina ing wong akeh utilu kang disedani saya alladzina fi sabilillah ing dalem merjuangke agama Gusti Allah aja mbok nganggep amwatan ing padha mati amwatan padha mati bal ahyaun balik iku padha urip kabeh ing darobi ana ngersane pangerane alladzina yurzaquna alaihi den paringi rezeki ya alladzina ayat iki nerangno nek wong sing sedo netepi agamane Gusti Allah apa nek sedo jihad fisabilillah mati syahid iku ora mati nang pindah ngono wae kowe oleh kamulyan ngersane pangeran inda rabbihim yurzaqun diparingi rezeki ya dahar ya ngombe sangka wawohan swarga nek jarane disebutno yurzaqun iki tafsire ya kuluna min thimari jannah mangan saka wawohane swarga sing luwih enak luwih mulya timbang urip nang donya kanggo wong sing mati netepi agama Gusti Allah niku alam barzah niku luwih amba timbang donya diterangke ning sawi wattisa'u bin nisbati lid-dunya kattisa'id dunya bin nisbati li badnil ummi jembare alam kubur kanggone wong sing mati netepi iman Islam fisabilillah iku kattisa'id dunya kaya jembare dunya binisbati libatnil ummi dibandingno jembare weteng kandungane dua garbane ibu dadi iku nek wong mukmin wong Islam sing sedo fisabilillah alam kubur ku jembare sak pole ora mung trimo 36 dira tok boten tapi luwih jembar timbang dunya perbandingane kaya jembare dunya dibanding guwa garbane banding wetengan iki lho dia nang jero weteng ya supek tapi jute ya sedeng ya kerasan 8 bulan atau 10 bulan yo kabeh tau ngalami ya rupek lan jembare itu kira-kira perbandingannya kaya dunya ambek bobotan kandungane ibu alam kubur itu kanggone wong sing iman kanggo wong sing Islam sedone netepi iman lan Islam lah wong sing kafir ya diwale repoke sempite kaya sempite dunya dibanding bobotan ibu sempit kaya iso mlayu dibuki malaikat niki disebutno ning tafsir Sawi ayat niki tafsir ayat niki sing tahun duwi tafsir Sawi wa tisa'u bin nisbati lid-dunya katisa'id dunya bin nisbati li banil ummi jembare alam kubur kanggo wong iman ku kaya dene jembare donya dibanding wetengane ibu dadi urip ing darobi yurzaqun luwih bahagia luwih seneng warihina padha bunga-bunga ya lalina bima kelawan barang bima sejak sebab barang ata kang maringi hum ing lalina sapa Allah Gusti Allah min fadlihi sapa fadale Gusti Allah anugerah Gusti Allah wa hum hale utawi wa yastabshiruna lan padha bunga-bunga ya lalina illadzina sebab wong akeh lam yalhaqu kang ora nemoni ya ladina bihim kelawan aladina sing buri sing dhisik min khalqihim saking burine aladina sing dhisik mau ingat terang esuk wong-wong mau padha bunga-bunga kejaba oleh rezeki ya bunga-bunga oleh bebunga iso dedaharan unjukan wawan swarga inuman swarga
ora mlebu swarga, durung mlebu swarga, mlebu swarga iku durung dileboni jaman iku. Awal sing mlebu swarga sing ben Kanjeng Nabi, tapi wis oleh nikmat, sing nikmat iku saka wawan swarga ben swarga. Iya juga ora usah terangno mboten ora iso diakal. Nikmate ora enake banget mewahe ora kena diakal mergo nang kene ora enak. Odo bunga-bunga mergo nyawang cageran panggonane wong-wong sing urip sak mburine. Wong sing bakal nemoni sing isih urip nang donya sing padha berjuang. Wah, ra cara dibasakno kene. Wah, cara wong ngerti kaya ngene iki piwalese nang kubur ngono wae wong kae padha meni berjuang kabeh. Cek beruntung kae dulurku sing cek urip ke temenanan berjuang membelanya agama Gusti Allah. Jadi yastabshiruna billadzina lam yahqu bihim niki bunga-bunga nyawang bakal panggonane wong sing ora methuki uripe sak gurine, uripe sak bareke mati niku, tapi ketok bakal oleh cageran panggonan sing nang alam kubur ketok mewah. Urip min khalfihi sabare uripe wong sing mati mau. Ala khaufun yen ora ana rasa wedi iku maujud alaihim ngalahake ing atase aladina sing urip walahum lan ora ana utawi aladina ana iku yahzanuna padha susah kabeh. Iki wong sing urip sing selamat saka rasa wedi lan rasa kuwatir niku oleh anugerah sing gedhe. Dadi anugerah nikmate Gusti Allah sing banget gedhe iku ilange rasa wedi, rasa kuwatir, rasa susah nang atine wong. Niku nikmat sing gedhe. Wong duwe bondo akeh. Tapi wedi melarat terus korupsi itu berkoti uang di bulan waternya dijalui uang susah jadi orang bisa lepas saka khaufun alaihim walahum yahzanun. Jadi sugih tapi nek orang duwe rasa wedi lan susah menak wae. Jadi wong sing iso oleh nikmat la khaufun alaihim walahum yahzanun iki ya wong sing iman lan takwane kok istiqomah nang ayat liya ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Eling-elingo para bola-bola Gusti Allah, kekasih Gusti Allah iku ora ana rasa wedi, ora ana rasa susah sing nyiksa ngalahake nang atine para wali Gusti Allah. Sapa to wali Gusti Allah yaiku sebenarnya ayat sore di 11 surat Yunus alladzina amanu wa kanu yattaqun, wong-wong iman lan takwa terus menerus takwane istiqomah. Niku nek ayat liya surat Al-Ahqaf innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wong sing muni ngucapno nang lisan ning lambe pangeranku Gusti Allah sing njogo aku Gusti Allah sing kupiye Gusti Allah Mas takomu terus istiqomah ora ning matu-matan dijamin la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ora bakal ditimpa rasa kuwatir lan ora susah. Dadi diulang oleh nikmat sing gedhe banget yaiku nikmat ora anane belenggu rasa susah lan rasa kuwatir. Awake dhewe misalnya lagi apa-apa, punya sego samplan kok sesuk dia lah apa tak pikir. Enak nek wong duwe kuwatir. Lah khaufun lan duwe wedi. Sing padha korupsi iku wedi marah. Sing padha medhit-medhit iku kan wedi, kok nek tak nggo dakwah aku marah, aku nek tak jariah aku diseneni bojoku kono wae nek ora tak nggo nraktir bola wedhitku entek wedi
selama sing dijajal rasa wedi ati ra bebas angger wis bebas saka rasa wedi lan kuwatir ya kuwi oleh nikmat sing gedhe banget ora wani metu nang ndi wedine sekat wong ora wani metu bengi wedine ana buku ora wani lunga nang pasar wedine di bidal wong dadi wong sing ijek belenggu rasa wedi nganti rasa wedine iku nyiksa awake mbok duwe apa wae jek keseksa nek wong di belenggu rasa wedi niku wedi lan kuwatir anggere suwal saka rasa wedi lan kuwatir ya kepenak uripe enak sedone luwih enak meneh bakal oleh hubungan saka Gusti Allah Yastabshiruna padha bungah-bungah sapa alladzina binikmatin kelawan nikmat anugerah ganjaran minallahi saka Gusti Allah wa fadlin lan fadl itu anugerah sing gedhe wa anna Allah lan satemene Gusti Allah iku layu di ora nyak-nyake sapa Allah ajrul mukminina ing ganjarane wong kang mukmin kabeh Gusti Allah iku ora bakal nyak-nyake ora bakal nglirwake amale wong mukmin mesti bakal diparingi diwujudi sepira wae amale ora ono sing sia-siake ciri-cirine wong sing bungane mau ayat isore ngeten yaiku alladzina wong akeh istajabu kang nyembadani sapa alladzina nyembadani iku minangkani nekani nderekaken perintah istajabu kang nyembadani alladzina billahi marang Gusti Allah wa rasul lan marang utusan Gusti Allah wong sing manut nyembadani nyendikani pengajake Gusti Allah perintah Allah lan rasule sarane nyembadani iki ya anut perintahe pengajake ulama lan kiai mimpa dima ing dalem sawise barang asobarang kenani hum ing aladina apa al-qarhu catum niki asline nyinggung apa jenenge perang ukut wong sing wis bangkit saka kas saka kepedihan tapi umumnya kanggo umat Kanjeng Nabi kabeh wong sing tetep bangkit nyembadani perintah pengajake Allah lan Rasule sakniki wis boten wonten sing ana para ulama lan kiai anut Allah anut ulama lan kiai nyedhane Gusti Allah lilladina ketuwe wong akeh asal kang gawe bagus minhum sapa alladzina wattaqwa lan padha wedi padha takwa sapa alladzina ajrun utawi ganjaran adimun kang gedhe wong-wong sing tau nantang kepedihan terus bangkit anut timbang anut perintah Gusti Allah lan tindak lampah Rasulullah monggo wong iku kabeh lelakone sing abot-abot bakal dadi penglebur dosa lan tambah oleh ganjaran kang gedhe alimun agung iku suwalike hakirun suwalike ino nek kabirun iku gedhe walikane sawir nya alimun iku gedhe tapi yo agung mulya ganjaran sing gak lumrah mulyane walikane hakirun ino sapa to wong iku mau contone meneh diperjelas mulai yaiku alladzina wong akeh kala kang padha ngucap lagu maring alladzina sapa annasu menungso lan ngucap piye innan nasa sak temene menungso iku padha jamaah teman-teman wis padha kumpul sapa annas lagu maring sira kabeh faksau mongko wedi sira kabeh hum ing manungsa keterangane contone wong sing kuat imane sing padha bungkam keterangane ciri khase ngeten mulai wong-wong sing dikendani wong
dikendani innan nasa qad jama'u lakum umpamane mriki ngeten contoh bapakne Pak RT dikendani wong wis niat kenceng ape berjuang fi sabilillah pokoke nurun agamane Gusti Allah apa nglakoni agama kanthi bener dikendani wong Pak wong-wong wis ngopong kowe wis ngrubung kowe ngincing kowe kabeh hati-hati kowe anggere mbok terus-terusno kowe diincing lho Pak tapi mon diincing kaya ngono malah sik dindani paksa hati-hati wedya aja mbok terusno nek berjuang wong-wong mau malah fazada mongko tambah ing aladina apane imane diancam diwedeni dikepung kuwi malah tambah keyakinane ora wedi aku wong sak desa rumpi ngaku kabeh aku ora wedi padahal wis diwanti-wanti wis dindani hati-hati lho Kak kowe iki diincing wong sak kene lho wong sak lingkungan iki ngincing kowe kabeh monggo faksa wedi hati-hati tenan ora usah aneh-aneh kowe pamane ngoten monggo fazadahum imana malah tambah yakine malah tambah imane sing penting nyatu karo Gusti Allah mati urip tak pasrah Gusti Allah terus padha muni wa lan padha ngucap sapa alladzina hasbuna utawi kang nyukupi aku nyukupi ingsun iku Allah Gusti Allah wa ni'mal wakil lan utawi Gusti Allah utawi Gusti Allah iku wa ni'mal wakil sak bagus-baguse kang makili dadi diweden-wedeni diincing diintimidasi sing kaya apa wae blas ora rumangsa didik semangate ora rumangsa kendo perjuangane malah wazadahum imana ngono kuwi wong sing ning alam kubure padha bungah-bungah diwedeni kaya apa wae malah muni hasbunallah wa ni'mal wakil padha muni sing nyukupi Gusti Allah sing makili Gusti Allah sing nyelametake Gusti Allah tiang katen-katen menika atine bebas ini udah sama rasa was kuatir lan wedi gogo kula jenengan atine dibangi iman sing kuat supados urip iki kepenak seneng uwal saka rasa susah wedi lan kuatir lan sik urip ya sik dijatah Gusti Allah Gusti Allah wa ni'mal wakil pun bagi semanten kita sekapi Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim bismillah ma syaa'a wa la yasubu khaira illallah bismillah ma syaa'a wa la yasubu su'a illallah bismillah ma syaa'a wa ma kana min Allah bismillah ma syaa'a wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Latif ya Khabir ya Sami ya Alim ya Mu'min ya Muhaimin ya Salam ya Dzal Jalali wal Ikram ya Aziz ya Jabbar ya Wahhab ya Qahhar ya Latif ya Karim ya Alim ya Halim ya Hadar ya Rahman ya Allah nashhadu an la ilaha illa anta ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin Allahumma ta'ala fi majlisina hadza dzamban ila waqta wa la ilaha illa anta dina min qadaita wa la ilaha illa subaita wa la dhalla illa hadaita wa la yuban la satarta wa la hajatan ya la turidun hawajid dunya wal akhirati illa qadaita ya Allah Allahumma ij'al hadzal majlis majlisan mubarakan nafi'an mardiyatan zahiran wa batinan dunya wal akhirah waj'al hadina fi hadzal majlis mimman yastahiqu rahmatika wa maghfiratak waj'al hadzal majlis wasilatan lin naili maghfiratika wa rahmatika ya Allah ya rabbal alamin
هذا دعاءنا فتجيب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.